Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Lokal Ponorogo ya. Oke teman-teman, hari ini kita berada di Desa Mojomati, Kecamatan Jetis, Kabupaten Ponorogo ya. Hari ini acarane lihat kesenian gajah-gajahan Esti Budoyo Desa Mojomati. Halo ya. Iki tabuhane kok adoh men ya. Ya, iki persiapan lho ya. Iki Mbah Lurae. Nah, iki gajah lho. Gajah lekas dilakokne iki. Ini tabuhane oleh eren siang. Iki pengikuti. Alah. Kokoran iki. Ngopi kae. Ayo, ora ndelok, Pak. Ya tak rono kok. Oh, peresmian jembatan lho ya. Nah, ini bokongnya gede, gajahe. Jagangane. Mundur alon-alon. Nggih matur sembah nuwun dumateng para pengunjung, para bapak-bapak ingkang sami hadir. Kanthi kawontenanipun jembatan perintis Garuda Negara Bersama Rakyat. Mugi-mugi kanthi kawontenanipun jembatan saged nambahi lancaripun anggenipun usaha bagi pertanian. Mugi-mugi tambah lancar anggenipun tetanen ingkang akulan nggih. Mugi-mugi saged lancar anggenipun dagang kagem lari sekolah. Mugi-mugi tambah seketo sedaya lancar. Monggo Pak. Monggo kanca-kanca paraga siap. Ini kok ingkang mikul ya ampun sambat lho. Monggo Pak Jono. Ya apa? Di antara
Thank